breath away with every single step you take. My heart has always been an open door, 'cause you're the one that I've been waiting for. Oh, and I would wait for all my days. There's nothing I won't do if it leads me here to you. We're lost inside a dream that will never have to leave. Forever you are mine and I am yours. You are the one that I've been waiting for. You are the one that I've been waiting for. Oh, and I would wait for all my days. There's nothing I won't do if it leads me here to you. Oh, and I would wait for all my days. There's nothing I won't do if it leads me here to you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa man kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Shadiqul wa'adil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'd. Ing saderengipun kepareng kula nderekaken panjenengan sedaya sesarengan kita kunjukaken puji dalasan syukur kita dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wit saking rahmat sa nikmatipun ingkang tansah pun paringken dhateng kita sedaya sehingga wonten wekdal kaludhangan injang menika kula panjenengan sami waget wajah silaturahim sarengan wonten ing dalempun Bapak Sukirjo ing mriki kanthi kawontenan ingkang sae sehat wal afiat tanpa kurang setunggal menapa kemawon. Shalawat salam kunjuk dhateng junjungan sopanutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalasan garwa putra sahabat sumrambah dhateng sedaya pendherekipun. Mugi-mugi kita sedaya ingkang tansah nderek menapa ingkang dados dawuhipun sunahipun syariatipun kita sedaya pikantuk rahmat syafaatipun wiwit kita gesang wonten alam bodho alam donya menika ngantos sembenjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah sagung rawuh sami ingkang dados hormatan ing salajengipun kepareng wonten ing mriki kita sedaya sowan rawuh wontenipun Bapak Sukirjo ing mriki saperlu badhe ngestreni handherekaken menapa ingkang dados hajatipun wonten ing titi wekdal enjang menika. Mila saking menika dhateng ngarsanipun sagung rawuh sami ingkang dhateng hormatan sepisan kita estreni hajatipun Bapak Sukirjo ingkang angka kalih njun tamipun pinjurung tungak pangestunipun mugi-mugi lampahipun akdu nikah hijab lan qabul ingkang badhe lumampah lumaksana sageta lumampah kanthi lancar rancak kalih sing ngrupita kalih sing sambikala
estu pikantuk rahmat barokah ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ing salajengipun wontenipun prasta sakral aqdun nikah japlan qabul ing tiudal injang menika kita andherekaken hajatipun Bobo Sukirjo minangka wali nikah dene calon temanten kakung Mas Andika Ari Kurniawan ingkang pidalem wonten ing Cangkring RT 21 RW 11 calon manten putri Mbak Yuni Kartika Sari ingkang pidalem wonten ing mriki Bendungan Cangkring RT Selangkung RW 11 nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mas Andika Ari Kurniawan Mbak Yuni Kartika Sari insyaallah wonten ing titi wekdal kalodhangan enjang menika saat menika panjenengan kekalih anggadhahi niat ingkang tulus, niat ingkang ikhlas panjenengan badhe nderek dawuhipun Gusti Allah minangka nderek syariatipun agami Islam ingkang awujud aqdun nikah hijab lan qabul insyaallah kanthi niat panjenengan ingkang tulus ikhlas niat mantep panjenengan niati kanthi niat ngibadah ngawula dhateng ngarsanipun Gusti Allah insyaallah ing sak mangke Mas Andika kalian Mbak Yuni estu gesang panjenengan sak mangke saged adem ayem saged tentrem insyaallah tansah pinayungan rahmat barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Sepisan malih kita aturaken dhateng calon temanten kekalih monggo ing sak mangke anggenipun panjenengan badhe melaksanakan tugas-tugas kehidupan panjenengan dalam rumah tangga dan keluarga. Kula wong salawangsul matur dhateng Mas Andika kalian Mbak Yuni niat panjenengan keikhlasan panjenengan ampun ngantos uwal, ampun ngantos lepas saking penggalih panjenengan anggenipun panjenengan melaksanakan tugas-tugas kehidupan di masa-masa yang akan datang di dalam kehidupan berumah tangga, berkeluarga, panjenengan sebagai pasangan yang insya Allah dipun berkahi dening Gusti Allah, pasangan yang sah dan tercatat sebagai pasangan yang punya tujuan dan cita-cita ingkang mulia badhe menuju terwujudnya rumah tangga keluarga ingkang bahagia ingkang kekal insyaallah donya akhiripun saged maslahat manfaat amin Allahumma amin. Insyaallah sepisan malih Mas Andika mantap nggih Mas nggih lahir batin nggih alhamdulillah insyaallah. Mbak Yuni ikhlas nih Mbak lahir batin nggih insyaallah nggih niki kula wong salwangsul matur monggo ing sak mangke nggih pokoke sing penting ikhlas. Nek ikhlas niku sedaya niku minallah lan sedaya ing sak mangke insyaallah ilallah. Minallah tegesipun segala sesuatu yang terjadi ini adalah dari Allah Subhanahu wa taala saged menika minangka paring rahmat dhateng kita, saged minangka bebungah dhateng kita, saged menika minangka pepeling dhateng kita supados kita tansah caket dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang muaranipun sak mangke ilallah kita wangsul dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Boten wonten jin kalian manungsa menika dipun dadosaken dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala ingkang tujuanipun tidak ada lain dan tidak bukan adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ing salajengipun mahar ingkang pun siapaken saking calon manten kakung ingkang wujudipun arta cacahipun 2.200.000 rupiah, logam mulia 12 gram, cincin emas 5 gram. Insyaallah menika sampun pun siapaken. Monggo dateng Mas Andika secara simbolis maharipun diserahkan pada calon istri sambil berdiri mawon. Mbak silakan berdiri Mbak. Inilah maharku untukmu,
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها الحاضرون الكرام اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال أيضا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء وقال أيضا النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه. Saudara Andika Ari Kurniawan, Saya nikahkan anak kandung saya Yuni Kartikasari kepadamu dengan mas kawin uang Rp2.200.000, logam emas 12 gram dan cincin emas 5 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Yuni Kartikasari binti Sukirjo untuk saya sendiri. Dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbal kamil bagli jalalul karim wa sultanik. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ulik wal khatimi lima sabaqa nasil haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wal ashaqi miqdal ngadim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat taqdina biha jamil hajat taqdina biha jamil hajat taqdina biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' si'at wa tunabiha indaka ala darajat wa tubalini bi salawat min khirati bil hayati wa ba'dal mat. Allahumma alif bainahuma wa bainal khalaiqi kullihim azmain wa alif bain kama alafta sayyidina Adam wa ummina sayyidah Hawa wa alif bain kama sayyidina Ibrahim wa sayyidatina Sarah wa Hajar wa alif bain kama sayyidina Musa wa Safura wa Turisina
wa ali kama ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Qaddah Aisyah wa ali kama ala sayyidina Yusuf wa sayyidina Zulaikha qad sagofa khuba inna lana fi dolalum bin qul tafta Yusuf hatta takuna kharodun au takuna halikin ya tamhitha ya mastoya ya batorosisa ya salihuta ya maslahuta ya somatu kafian ayin adun asbab alisata ya ilmal ulfata wa masyawil habbata fi qulubani adama khawa azmin ila qawmi qalbi baima akhatu fi jawarihi bi haqqi syahidallah wa hasbi aqulu ana khiballahumul ghalibun Allahumma tawil ngumruhuma ngumron nafingan mubarakan wa sokhi ajsadahuma wa gujir arja qaurun halan thayyibah wa cengal duriyatuma wa dengan duriyatuma wa cengal duriyan thayyibah rabbana hab lana azwajina duriyatina qurrata ajuni waj'alna lil muttaqina imama Allahumma salimna wal masalina min afati dunya wa din ya qawiyyu matin ikna syarrul zalimin Allahumma barik lahuma wajma' bauna bil khair rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma ya wahhabu hab lana min ladunka rahmah Allahumma ya fatahu iftah lana wa balgina Allahumma ya ghuni aghna aw ya mun bi khairika wa barika innaka ala kulli syai'in qadir wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati alhamdulillahi rabbil alamin lahumal fatihah iya kedua iya kan nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sagung rawuh sami ingkang dinurmatan lampahipun akad nikah sampun kita dherekaken Mas Andika Ari Kurniawan, Mbak Yuni Kartika Sari mulai saat menika sampun sah dados karo kakung lan karo estri. Estu mugi-mugi pikantuk barokah ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, kekalihipun saged mujudaken menapa ingkang dados tujuan gesangipun ingkang bahagia sejahtera lahir batin insyaallah mangke adem ayem tentrem maslahah sakinah mawaddah warahmah barokatan fid dini wad dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Teman-teman kalau pungkasi billahi taufik walidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menempuh hidup baru buat mempelai.
Semoga menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Purna pinanganten anggenipun ngadi busana saking sasana busana tepas wangi. Pramila putra pinanganten putri tumuju ing sasana wisuda pargian kanthi kalarapan rama miwah ibunipun. Ngrantu rawuhipun ingkang garwa putra pinanganten kakung. Kanthi jumeneng anggara raras ateges ijen tanpa rowan. Estining griya enggal pinanggih marang sang jatuh kramanipun nggih garwa kinasih. Nampi sasmita pinanganten kakung sampun sawega ing gati siaga ing diri. Tumuju ing sasana winisuda pinanggihaken dening putra pinanganten putri. Lampahipun putra pinanganten sarembit ing wau kanthi kapurwakan para kenya ingkang sulistya ing pasuryan. Ingkang ngasta kembar mayang pinangka pratandha sarana jangkeping upacara panghargyan punika. Ingkang sinebat kembar mayang ya wit Kalpataru Sekar Dewandaru ya Jayandaru. Sekar Puspita Adi kinarya sarana panggih. Gegambaran tresnaning pinanganten kekalih pinesti jatuh kramane. Kayune Purwa Sejati godhong kinarya remembe kasirat embun lan udan. Pangira kiblat papat woh surya lan tengsun oyate Bayu Badra. Kawuningan ugi bilih putra pinanganten sarimbit menika kanthi ngrasuk busana gagrag Surakarta hadiningrat. Pramila kembar mayang menika boten dipun bucal ananging cekap dipun parengaken wonten ing sak ngajengipun regol pawiwahan. Pinanganten kekalih sampun pinanggih tempuke pandulu catur netra babar daya pangaribawa ingkang ageng. Kawuningan bilih putra pinanganten sarimbit sampun sumadya wonten ing sangajengipun regol pawiwahan. Kalajengaken acara adat tradisi ingkang sinengker wonten ing Laladan Padukuhan Cangkring, Kalurahan Bendungan, Kapanewon Wates, Kabupaten Kulon Progo. Nun inggih balang-balangan gantal utawi suruh. Gantal dipun pendet ingkang gathok rosipun ingkang mengkuwerdi. Suruh yen dipun deleng beda rupa lumah lan kurepe. Nanging yen wis manunggal cipta rasa karsane senajan sing siji kakung liyane pawestri pinesti jatuh kramane. Dipun laweni tali wenang ingkang warna putih pinangka pengarep-arep ugi sakwise dipun singset ing akrami. Dadosaken panyingset anggenipun bebrayan menika boten nalingsir saking angger-anggering kautaman. Kalajengaken pinanganten putri banjur jengku ratu padha miji samparipun ingkang garwa. Pinangka estining griya bektinipun pinanganten putri marang ingkang garwa. Mugi kabirat sedaya sukerta samudaya ingkang awon cinaket dhateng karaharjan miwah kawilujengan.
dadosaken keluarga ingkang ayom-ayom tentrem wonten ing bebrayan ing alam padang punika ngantos dumugi delahan. Paripurna ing samangke putra pinanganten kakung jumenengaken putra pinanganten putri nulinja ingkang garwa. Estinendriya pinangka jejering pinanganten kakung kanthi ngangkat derajatipun ingkang garwa ya pinanganten putri. Kalajengaken antaka pidak tigan dening pinanganten kakung pinangka panebusi upacara wiji dadi tigan dipun pidak ngantos pecah kanthi warna jenar utawi kuning lan seta utawi putih. Pinangka werdi nyawijining wiji priya lan wanita ya putra pinanganten kekalih ing samangke badhe ambabar turun kagem lagengaken sejarah pagesangan. Dadosaken putra putri ingkang soleh miwah solehah. Paripurna pinanganten sarimbit angenipun ngadani acara adat tradisi ingkang wonten ing sakajengipun regol pawiwahan. Salajengipun tumuju ing panti pinajang kanthi kalarapaken dening Rama ibunipun kanthi kasingkep sindur wonten ing kanan lan kiringipun lampahipun Rama ibu tutuwuri dhateng lumampahipun pinanganten sarimbit tumuju gapuraning kamulyan. Kawuningan bilih putra pinanganten sarimbit sampun tumuju wonten ing sasana wiwaha kanthi kalarapaken dening Rama ibunipun gungan kanthi barokah pandonga pamuji panjenengan sedaya sangyaning para rawuh para tamu. Mugi ing samangke sowanipun pinanganten sarimbit menika tansah pinanggih rahayu miwah kawilujengan. Sasampunipun ingkang Rama ing samangke kasuwun lenggah wonten ing sasana pinajang nggih saderengipun kalajengaken wontenipun acara baba timbang mbok bilih sagedipun pendhet gambaripun rumiyin katur Raka Mas juru kameramen. Kalajengaken upacara baba timbang ingkang Rama lenggah amengku putra pinanganten sarimbit
Pinanganten kakung pinangku wonten ing jengku kanan, wondene pinanganten putri wonten ing jengku kiri. Sak sampunipun ingkang Rama samangke nyuwunaken priksa marang ingkang ibu. Abot endi iki mbokmu? Bu Okti abot pundi menika? Ingkang ibu ngendika abot kabeh bapakmu iki. Nggih, abot kabeh padha menika. Ingkang mengko werdi bilih Rama ibu menika mboten bentenaken antawisipun putra mantu punapa dene putra pribadi sampun dadosaken putra piyambak mboten kabere-bere. Kalajengaken tanem jero misuda pinanganten sarimbit kekalipun dadosaken jejeking garwa. Pinanganten kakung paringipun gunakaya katur pinanganten putri ingkang awujud yatra receh wos beras jene kawak beli kawak jagung kawak sedaya kawak menika. Mugi ingkang garwa saged paringipun dana boga lahir batos katur ingkang garwa pinanganten putri. Wondene pinanganten putri ugi tansah bekti namung nampi kaya lahir batos naming saking ingkang garwa. Dadosaken keluarga ingkang ayom tentrem sinuyudan dene sedaya keluarga. Sak sampunipun pinanganten putri nampi gunakaya kacosaken dening ibunipun inggih Ibu Okti Libranita pinangka pisungsun sak temah dadosaken bombonging penggalih ingkang ibu kanthi panjurung pandonga katur dening ingkang putra pinanganten sarimbit. Paripurna pinanganten sarimbit tumuju malih lenggah jajar wonten ing sasana pinajang. Ing samangke kelajengaken wontenipun dhahar klimah. Nunjih dhahar sesarengan kanthi dulang-dulangan. Ateges putra pinanganten sarimbit sampun nyawiji cipta rasa karsanipun sesarengan anggenipun bebrayan asin gurih pedes manis rinaosaken sesarengan prasetya nggayuh bebrayan gesang tumuju ing kamulyan.
paripurna kalajengaken ngunjuk tirta wening ingkang menep ingkang mengkuwerdi saliring tumindak anggenipun nindakaken bebrayan kedah kanthi weninging penggalih meneping kalbu rahayu ingkang pinanggih sembada ingkang sinedya. Yikatur kawedingan dhateng para rawuh sanjanya para tamu kakung miwah putri ingkang dadi rumatan menika acara widi-widana gagrag Surakarta Hadiningrat. Sinaosa menika wonten ing wewengkon Ngayogyakarta Hadiningrat ananging sedaya menika tesih tanah Jawi nggih lajeripun bumi Mataram menika. Paripurna kalajengaken sungkeman marang Rama ibunipun kanthi pundha pinanganten kakung luar rumiyin duwung miwah centalanipun ing pangajab donga pangestu saking Rama ibunipun katur dhateng ingkang putra pinanganten kakung miwah putri. Kawuningan bilih putra pinanganten putri Genduk Ayu Yuni Kartika Sari miwah putra pinanganten kakung Bagus Andika Ari Kurniawan ngaturaken sembah sungkem pangabektos katur Rama ibunipun. Dene inggih panjenenganipun Bapak Sukirjo miwah Ibu Okti Libranita. Ing pangajab kanthi panyuwunipun pandonga pangestuti katur dhateng Rama ibunipun. Ing samangke putra pinanganten kekalih anggenipun nglampahi gesang bebrayan wonten ing madyanipun Maserat Agung menika. Dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Keluarga ingkang ayem tentrem dumugi kaken-kaken minen-minen. Satemahing samangke Gusti Pangeran Allah Subhanahu wa taala kepareng ugi paringipun gaduhan momongan dumateng putra pinanganten dadosaken dzurriyah ingkang soleh miwah solehah. Duh Rama, duh Ibu, paduka ngaturaken sungkem pangabekti katur dening Rama miwah Ibu. Kanthi panyuwun pandonga pangestuti Ibu kaliyan Rama, anggen kula ing samangke nglampahi bebrayan menika tansah
cinaket dhateng Karaharjan. Rama Ibu kathah lepat kula anak nyuwun pangapunten Rama Ibu. Matur sanget panjenengan sampun paringipun panggula wentah dhateng kula. Awit ponang jabang bayi dumugi dewasa menika Rama Ibu. Mugi Rama Ibu tansah pinaringan kabegjan kalujengan saking ngarsa dalem Gusti Pangeran ingkang Maha Kuwaos. Sagulega kakung miwah putri ingkang dadhormatan dene adicara urut angka kalih nun inggih pangandikan pambagya harja saking keluarga ingkang hambugati. Inggih awit saking bombong birawani penggalih ingkang hambugati panjenenganipun Bapak Ibu Sukirjo namung kandhek dening Jaja mboten saged matur piyambak pramila samangke ngreksaya dhateng panjenenganipun Rama Lurah Bedungan. Pramila katur panjenenganipun Rama Mas Ngabehi Angga Mustika wekdal sasana wara sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sosih wilasaning pangeran ingkang maha welas lan maha asih saha winantu sagunging karaharjan karahayon kabegjan kawilujengan mugi kasalira kula panjenengan sekalian. Kuleng mriki minangka cundhakan ngatur tinalanging basa saking ingkang hamangku gati hamangku karya nun inggih panjenenganipun Bapak Sukirjo dalah Ibu Okti Libranita kinen matur wonten ngasanipun sangyaning para rawuh. Saestu mbok bilih keprorandat angambali Bapak Sukirjo sekalian Ibu ngaturaken pambagya sugeng rawuh. Somatur nuwun awit saking rawuhipun ingkang saestu sampun kepareng ngeliraken wekdal rawuh wonten ing menika papan. Nggih nuhuni atur panyuwunipun Bapak Sukirjo dalah Ibu Okti Libranita. Mugi-mugi awit saking rawuh panjenengan sami saged damel bombong berak berawaning manah panjenenganipun Bapak Sukirjo dalah Ibu anggenipun netepi darmaning asepuh ngintas pitulus ngijabaken putra putrinipun ingkang asesilih Genduk Yuni Kartikasari ingkang kala wau enjang kirang langkung tabuh pitu wekdal nuswantara iring kilen sampun kalaksanan ijab kabul kalian putra kakungipun Bapak Sumarjo dalah Ibu Sarinem ingkang asesilih Bagus Andika Ari Kurniawan. Nggih awit saking donga pangestu puja pangestunipun sangjaning para rawuh ijabing putra pinanganten sarimbit saking Purwa Madya Wusana tansah pinanggih rahayu wilujeng. Salajengipun saestu Bapak Sukirjo dalah Ibu ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sangyaning para rawuh. Langkung-langkung tangga tepalih sanak kadang ingkang sampun paring mapinten-pinten pambiyantu paring sumbang sih sae ingkang arupi bau suku beo bondo penggalian ingkang kaparingaken dumateng panjenenganipun Bapak Sukirjo dalah Ibu Okti Libranita. Saestu awit saking peparing panjenengan sami saged damel bombong ugi saged ngenteng-entenge anggenipun panjenenganipun Bapak Sukirjo dalah Ibu Okti Libranita netepi darmaning asepuh ngentas pitulus hangijabaken putra putrinipun ugi wonten ing pahargyan prasaja enjang siang punika.
Salajengipun mawantu-wantu Bapak Sukirjo dalah Ibu Okti Libranita tansah nyuwun tambahing donga pangestu puja pangastuti. Mugi-mugi putra pinenganten sarimbit anggenipun netepi darmaning agesang tansah kebak ing pangatos-atos pepayung budi rahayu linambaran raos tepo sirik ing kadurakan tresna amrih ing karukunan. Kumawula mangertos sing wajib dene sembada rasa lan perkasa pindhane kadiadeking wreksa waringin ing kukuh bakuh bangkit kinarya pangayoman. Yawit saking donga pangestunipun sangjaning para rawuh mugi saestu sageta sesarengan dawahing wahyu kamulyan. Mugi kalisa ing sukerta cinaket ing nugraha tinangsulan dening reh darmaning palakrami awawaton wetahing sutresna ingkang suci. Srita manten pindha Narapati nganti garwa Putri Suletya katon mantep katresnane sayekti setya tuhu sinak senan langit lan bumi pinurba ing pangeran ingkang maha agung sangya para tamu samya asesanti jaya jaya wijayanti nirbaya nirwi kara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga panjenenganipun Bapak Sumarjo ngaturaken saklam taklim kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun katur kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang hamugati Bapak Sukirjo tiyang sekalian ugi para pinesepuh para pinundi ingkang tlatah Pedukuhan Cangkring. Saestu kula Baraya Agung panjenenganipun Bapak Sumarjo hambuk bilih kathah kelepatan wonten kirang sopan santunipun ingkang boten trep wonten panjenengan sami saestu lumantar kawula nyuwun lumuturing samudra pangaksami. Wontene atur ingkang angka kalih nggih hambuk bilih rikala kawuri sampun wonten pirembagan wantawis keluarga panjenenganipun Bapak Sumarja kalian panjenenganipun Bapak Sukirjo hambuk bilih ingkang putra sampun sami tresna lan wonten kalodhangan ingkang kawuri sampun wonten pirembagan ingkang gumanthok sakmangke putra sekian badhe kanikahaken lan wonten kalodhangan ari dinten menika hambuk bilih sampun kalampah sakwau sampun kalampah anglampahi ijab kelawan kabul
ingkang dipun pandegani Romo saking kantor urusan agama Kapanewon Panjatan Kapanewon Wates kirang langkung tabuh 8 enjang saestu awet donga pamuji bejengan sami sampun kalampah kanthi sae boten wonten rubeda setunggal menapa kemawon lan wonten kalodhangan ari enjing siang menika sampun kawisuda ngawontenaken pahargyan ingkang sakmenten agripun saestu saking keluarga panjenenganipun Bapak Sumarjo katuraken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur kunjuk dumateng panjenenganipun keluarga Bapak Sukirjo. Saestu wonten kalodhangan ari ijing menika Bapak Sumarjo amasrahaken ingkang putra jalunipun menika Nak Mas Bagus Andika Ari Kurniawan kapasrahaken dumateng Baraya Agung keluarga panjenenganipun Bapak Sukirjo. Monggo anggenipun gula wentah paring wulang wuruk. Mbok bilih sakmangke wonten tingkah polah utawi solah bawa ingkang boten trep kalih tatanan utawi suba sita saestu nyuwun dipun leresaken. Saestu ugi wonten kalodhangan injing siang menika keluarga panjenenganipun Bapak Sumarja ngiras pantes luwih besan. Saestu menika keluarga panjenenganipun Bapak Sumarja boten nganti menapa-menapa menika namung angasta sakwentawis wonten pisang sanggan kalian sakwentawis uba rampe busana sak pengadeg katur dumateng Dimas Ayu Yuni Kartikasari mugi dados rena ing penggalih. Saestu ugi sakwentawis ngasta jajanan pasar utawi jajanan peken menika langsung saking griya ndamel kiambak. Saestu mbok bilih awujud menika kagem ngraketaken anggenipun bebesanan. Mbok bilih saking keluarga ageng Bapak Sumarjo Ibu ngaturaken salam saha taklim sungkem pangabekti dhateng para pinisepuh lan sesepuh ingkang lenggah wonten menika papan. Linangkung atur salam taklim ugi kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Sukirjo sekalian ugi sedaya bairaya agengipun. Mugi-mugi kanthi atur salam taklim saestu mahanani dhateng keluarga mugi tansah pinanggih karahayun kawilujengan boten wonten reribet menapa kemawon. Ugi sawetawis ngaturaken pangandikan ing mbok bilih rikala wulan ingkang sampun kauri ugi kalungse saestu Bapak Sumarjo kagungan pirembagan dhateng panjenenganipun Bapak Sukirjo sekalian ing mbok bilih wonten kesepakatanipun dinten menika kirang langkung tabuh 7 enjang Bapak Sukirjo nyanggumi menapa ingkang dados panuwunipun Bapak Sumarjo Ibu ing mbok bilih sampun putra kalkalihipun sampun nikahaken utawi kaijabaken kanthi lancar wilujeng boten wonten halangan setunggal menapa ingkang sampun karipta dhateng Bapak petugas saking kantor urusan agama Kapanewon Wates. Pramila wonten ing wekdal menika menapa ingkang dados panuwunipun Bapak Sumarjo Ibu sampun pun lampahi kanthi sae mugi-mugi awit lampahipun ijab kabul
wonten ing wekdal kula wainjang tabuh pitu saestu sak penginggelipun Mahanadi dhateng putra pinanganten sekalian anggenipun mlampah bebrayan enggal prihatos wonten ing madyaning masyarakat. Ing mbok bilih wonten wekdal menika Bapak Sumarjo saha Ibu Sarinem lan sedaya baraya agengipun nderekaken putra pinanganten ing pengangkah nguri-uri budaya kula lan panjenengan sami nggih nderek tuwe besan saha tumbukan ing mbok bilih para pinisepuh kula lan panjenengan sami pun wastani tuwe besan kalian tumbukan keluarga saking Bapak Sumarjo saha Ibu lan keluarga ageng Bapak Sukirjo saha Ibu. Mugi-mugi kanthi silaturahmi utawi tuwe besan saestu mahanani tansaya cinaket keluarga ageng saking Bapak Sukirjo sekalian kalian keluarga ageng Bapak Sumarjo lan sedaya brayatipun. Wonten wekdal menika Bapak Sumarjo pasrah dhateng panjenenganipun Bapak Sukirjo saha Ibu. Pramila kula minangka nampi pasrahipun Bapak Sumarjo ing mbok bilih putra kekalih cumandha wonten ing papan menika nggih dalipun Bapak Ibu Sukirjo sekalian mesti kemawon Bapak Sukirjo lan Ibu lan sedaya bariyatipun paring seserepan menapa kemawon murih putra kekalih anggenipun mlampah bebrayan enggal madyane masyarakat prihatos tansah pinanggih gampil lancar wilujeng boten wonten halangan setunggal menapa ing panuwun mugi tansah dados keluarga ingkang tansah pun ridhani dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kosok wangsulipun ing mbok bilih putra pinanganten tumuju cumandha wonten dalemipun Bapak Sumarjo sekalian, Bapak Sukirjo sekalian namung pasrah dhateng panjenenganipun Bapak Sumarjo sekalian ugi baraya agengipun linangkung dhateng tangga tepalih semonggo sareng-sareng anggenipun paring sesarepan dhateng putra kekalih murih sak mangke anggenipun mlampah bebrayan enggal wonten madyane masyarakat tansah pikantuk keluarga ingkang ayem tentrem dumugi sak panginggalipun ing panuwun mugi tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Babilih sawetawis mekaten kula minangka sulih salira sinambeting atur saking panjenenganipun Bapak Sukirjo saha Ibu mesti kemawon kula matur wiwit purwa dumugi wasana pinanggih kirang jangka pengatur kula pramila kula nyuwun panjenengan sedaya kanthi ikhlas ing pembalih hamba bolaken tambah ing samudra pangaksama. Kula pun kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung lenggah kagung miwah putri ingkang dadi hormatan mbok pilih Purwa Madya usana adicara wonten wedal menika sampun lumampah kanthi kancar kalis nir ing sambikala. Pramila menggah adicara ingkang pungkasan nggih panutup ing samangke. Ananging gungane mbok pilih samangke sinaosa adicara menika sampun kita pungkasi mbok pilih kalajengaken samangke wekdal kagem mirunggan wawan pangandikan mbok pilih sak sampunipun adicara menika kita pungkasi kasuwun samangke sagung para tamu para rawuh para lenggah sedaya kemawon kanthi mboten ngirangi raos hormat kasuwun jengkar rumiyin wonten ing panti pinajang menika jawat asta kalian keluarga ingkang ngamugati ugi katur pinanganten sarimbit njawit panjurung pandonga pamuji panjenengan sedaya katur pinanganten sarimbit mugi ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sak sampunipun jawat asta mbok bilih samangke kasuwun jengkar kanthi kebul bujana dahar sareng-sareng kanthi lelatus piyambak-piyambak kanthi mardo mardikanipun penggalih.